Arep teruske. Arep diteruske. Arep teruske. Kang kula pukulun. Ah iya. Nrata kakekku. Aku ngaturake basaku katura. Nrata kakekku. Wayah ulun Werkudara. Ulun tampa kita atur bekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayoga nunggon mulenggah. Ah iya wis ora kurang kepenak praptaning pukulan Bathara Narada ning Pasemeden negara ing Amarta iki Werkudara. Pukulun nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Janaka ulun tampa kita ngabekti karo panjenengan ulun. Pangestu ulun tampanana ya kula Permadi. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecatno anggen ngandika lenggah. Wis ora kurang prayoga. Nggone ulun tedhak ana ing Datraya Praja ing Amarta. Pukulun bekti kula kunjuk, pukulun sembah bekti kula kunjuk, pukulun. Kembar ulun tampa, ora lihat pangestu ulun tampanana ya kula kembar. Kula pundi nggo jimat paripin, nggih, kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecatno anggen ngandika lenggah pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Gene ulun prapta ing sanggar pelanggatan negara ing Amarta. Pukulun ndadosaken kagiat sotaning manah kula. Dene tedhak paduka pukulun Sang Hyang Kaneka putra inggih Sang Hyang Narada wonten ing Pasemeden negari Amarta. Menapa badhe paring pidana dhateng ingkang wayahipun Puntadewa upamiya mekaten monggo klaturi paring dawuh kula mboten nedya selak. Tartentu badhe nampi dawuh sabda pangandika paduka Hyang Mikula Narada. Nanging menawi paduka pukulun badhe paring ganjaran dhateng ingkang wayah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun. Ah iya. Ngene ya Puntadewa. Sejatine prapta ulun ana ing Pasemeden negara ing Amarta dina samengko iki merga nampa dawuh pangendikane Hyang Pramesti Bathara Guru Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nalika semana nyumurupi marang kananing para Pandhawa nggone nganakake tapa brata ning jroning sanggar pelanggatan. Tumulun uding lan panjenengan ulun supaya tedhak ana ing jroning sanggar pelanggatan ingkang wigati merpeki kelawan para Pandhawa. Mekaten pukulun. Inggih. Kejaba ulun bakal matedhakake sarta ndhawuhake timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru. Sejatine ulun bakal nyuwun mriksa apa ta ing dadi wigatine dina para Pandhawa mapan ning telenging sanggar pelanggatan. Pukulun menapa mboten langkung prayogi menawi paduka pukulun ingkang kepareng medhar pangandikan langkung rumiyin ndhawuhaken timbalanipun Hyang Pramesti Bathara Guru. Ah, ya. Ditakoni durung mangsulan malah genti takon. Mboten napa kula badhe nglangkungi panguwaosing kadiwatan. Nanging tata caraning ngarcapada kedah mekaten menika pukulun. Lah. Ya. Ora dadi ngapa Puntadewa? Yen pancen iki dadi karep kita, ulun bakal walaka. Sejatine prapta ulun ana ing Pasemeden negara ing Amarta dina samengko iki wigati matedhake timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru yen ta kita Puntadewa tinimbalan sowan ana ing kayiwangan dina iki uga bareng lan saklaku ulun. Mekaten pukulun. Ya. Menawi tetela mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nyilaki dawuhipun Hyang Pikulun Manikmaya. Monggo pukulun menawi Hyang Pikulun Bathara Guru amiji swanipun ingkang wayah kula mboten badhe selak. Kula namung ndederek dawuh pangandika paduka Sang Hyang Jagat Girinata lumantar paduka pukulun Sang Hyang Narada. Kita sago inggih. Mboten sagah sabab menapa pukulun. Yen ngono ora usah kangelan ulun bakal mboyong kalawan jeneng kita. Kita tumuli tata ingkang wigati. Ayo tak kanthi munggah ning kayangan. Gusti Narada kakekku. Werkudara piye? Perkara mbarep arep timbali munggah ning kayangan sakarepmu yen pancen barep gelem ning aku njaluk keterangan sing gumathok. Keterangan bab apa? Narada kakekku didhawuhi dening Bathara Guru supaya nimbali sowane barep kakangku. Iya. Saya aku tak takon.
Apa wigatine teka mbarep kakangku ditimbali ana ing Kayiwangan? Werkudara, apa? Yen perkara wigatine apa ulun mboyang ngerti. Ulun ki mung dewa. Dewa winara dadi pujangganing para dewa, ulun ki mung dadi kongkonaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Perkara iki mengko bakal diparingi ganjaran apa paringi widana, ulun mboyang ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Dadi kowe dikongkon mrene kon nimbali titah suwana ning Kayangan, monggo kowe ora ngerti apa yang bakal dumadi ning Kayangan. Ulun mboyang ngerti. Kuwi tenan. Iya tenan. Lahir batin. Lahir batin. Nek nganti goro piye? Kok sik ta kowe iki kok mbledik wae iki ngapa ta? Kok ngoyak wae iki piye? Lahir batin ulun ora ngerti. Yo yen pancen lahir batin. Aku ngakoni yen pancen kowe diresik lahir batinmu ning Titenono, anggere kowe wani goro karo titah nadyan kowe wujuding dewa, ning dewa sing tumindak goro. Lahir lan batinmu ora nyawiji, lati lan atimu ora makarti. Titenono. Wah, ora jeneng nyebatani. Sekseke wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing longa-lunga kaya kebo. Kose. Wah, lah Sembrana. Kowe iki senengane nek ngucap kok Sembrana ta Werkudara? Wah, kena apa dadak wedi jarine wis lahir batin. Aku iki rasa omong kaya ngono kuwi, nek kowe omong kaya ngono kuwi aku dadi tratapan. Yen kowe wedi mara coba saiki kowe kandha wigatine apa? Puntadewa ditimbali ning Kayangan. Sejatine ulun ngerti. Ning mengulun wedi bakal ngandhakake merga wedi walating Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Kowe jujur kok wedi. Ora ana bab sing jujur kok iso malati ora enek. Yen kowe jujur ora bakal kewalat. Yen kowe goro, kowe ora kuwalat karo Bathara Guru, ning kuwalat karo ucapmu dhewe. Iya, aku tak omong wis ta. Ora san dadak dioyak-oyak kaya ngono kuwi. Wigatine apa? Wigatine Puntadewa iki bakal dipatrapi paukuman. Wah, dipatrapi paukuman. Iya. Sebabe apa dipatrapi paukuman? Lupute Puntadewa kakangku menyang endi? Ah, nek lupute kuwi aku ora ngerti. Ora ngerti apa goro? Goro. Ora ngerti. Wah, ora ngerti. Ora ngerti apa goro? Ora ngerti. Goro apa ora ngerti? Goro. Mula saiki prasaja. Sebabe apa kok ditimbali, kok diluputke? Sebabe Puntadewa siji wani nganggo asma Puntadewa, angka loro Puntadewa wani ngagem gegelung keling. Ora aku sakit takon. Apa sebabe kok diluputke nganggo jeneng Puntadewa? Wangsulana pitakonku. Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani tegese keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli marang keluhurane para Jawata. Mula banjur diluputake dening Hyang Wingulun Jagat Giri Pratingkah. Merga asmaning Puntadewa kuwi ngungkuli luhuring Jagat Girinata. Saiki aku tak takon. Puntadewa kakangku nganggo gelung keling kok diluputke mergane apa? Mergane ngene Werkudara. Sing nganggo gelung keling ki mung para Brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ingkang paribasane uripe para Brahmana mau sak traju sak tatak karo para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak piturute kuwi diwenangake nganggo gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu Brahmana, Nalendra kok nganggo gelung keling. Kuwi diluputake dening para Jawata. Dadi gone nganggo gelung keling diluputake. Iya, saiki aku tak takon karo kowe. Takon apa meneh? Dewa ngene ngluputake Puntadewa kok lagi saiki. Ora kawit biyen nalika Puntadewa isih cilik, monggo kelingan. Sing gelung keling kuwi dudu sapa-sapa ning Babu Kunti, ibuku ya ibune mbarep kakangku. Tegese nganggo gelung keling kuwi wit bocah, wis nganggo gelung keling. Ning kena apa ning ngluputke kok lagi saiki? Dewa dek biyen ewo apa? Ning ngluputke nganggo gelung keling lagi saiki. Turta maneh Puntadewa nganggo jeneng kuwi sing maringi ya Babu Kunti, sing maringi Bapa Pandhu. Kena ngapa ning luputke ya lagi saiki. Ora biyen-biyen diluputke. Dewane dawa apa? Ayo mbuh. Lha mboyang ngerti kuwi ayo. Ha wis jeneng kaya ngono kuwi wis dadi watake ta Werkudara. Wong sengit ki ora kurang penacat,
wong seneng ki ora kurang pengalem ngono ki wis dadi tembung Jawa sing wis wantah diucapake dening sapa wae. Ning bab perkara iki ulun mung dadi dewa kongkonan supaya Puntadewa ditimbali munggah ning Kayiwangan. Yen ngono saiki yen Puntadewa ditimbali munggah ning Kayangan, aku sing ora ngentuke. Lho, dasarmu apa ora ngentuke? Mergane Bathara Guru ora tedhak dhewe ana ing negara Ngamarta mung kongkonan. Yen pancen Bathara Guru arep ngluputi Puntadewa, kudune rawuh dhewe ning negara Ngamarta, ora kongkonan kowe. Kok sik kok kowe iki aku ki dewa iki kowe. Arep kaya ngene iki pujangganing dewa. Yo, aku ngerti kowe pujangganing dewa. Ning wangune Bathara Guru sing tedhake ning negara Ngamarta lan ngendikake keluputane Puntadewa. Ngono kuwi lagi sah. Lah terus karepmu piye supaya kabeh mau adil? Supaya adil gandeng Bathara Guru nimbali Puntadewa nganggo wakil. Mula Puntadewa ora budal ning Kayangan. Lho, kok ora budal? Sing budal wakile. Wakile Puntadewa sapa? Aku sing dadi wakile. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula saged dados wakil. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, tuwin Kakang Mas Panengah, kula saged dados wakil. Nggih, kula ugi saged dados wakil Pukulun. Rungokno kupingmu. Kadange papat kabeh dadi wakil, apa jeneng ora keluwihen? Wong siji diwakili wong papat. Kuwi kanugrahan tumraping para Jawata, mula barep kakangku. Kaya aja tindak nandi-nandi. Kowe lenggah penak ning negara Ngamarta. Wah, perkarane Bathara Guru sing ngluputke karo Puntadewa kakangku. Aku sing bakal nanggung Janaka karo aku karo kembar sing bakal munggah ning Kayangan. Nah, aku ngerti kok Werkudara, aku ngerti. Niatmu ki aku wis paham, tandani. Aku wis dong. Puntadewa ki wong ra duwe omong. Puntadewa ki wong ora kokean omong. Mula kowe banjur dadi wakil, merga aku ngerti kabeh wong dadi pandangane iki wong pikulun jagat gari-gari pating kamangko mesti bakal tok wangsuli. Rak ngono to kuwi? Kuwi perkaraku dudu perkaramu. Merga srana aku munggah ning Kayangan, siji dadi wakile Puntadewa, loro kabeh panjangkaku bakal kelakon. Penjangkamu apa? Kuwi perkaraku ora perlu ngerti. Wah, bocah kok ngeyeli ra jamak-jamak ta iki. Wah, lha piye? Puntadewa piye? Kula namung ndederek kersanipun ngadang-kadang kula Pukulun menawi Werkudara Janaka tuwin kembar samangke saged dados wakilipun ingkang wayah. Kula namung jumurung ndederek. Wah, iki ya pinter saiki. Wah, diwakilke adi-adine mergo dhek ora bakal iso wangsulan. Ha Puntadewa iki dikon apa-apa anane ya mung sendika dawuh, dikon apa-apa anane sendika dawuh. Sing kokean omong ki Werkudara kuwi. Bocah dlogak-dlogak kaya ngono nek omong pintere ora jamak. Wah, ora sakokean gunung tanpa guna. Ayo nek menyang ya menyang, nek ora ya ora. Nek aku ra entuk makili Puntadewa, malah babar pisan. Kabeh ora mangkat. Puntadewa ora ning Kayangan, aku sakadang papat ora ning Kayangan. Kowe bali ning Kayangan ditakokke Bathara Guru, ora nggawa Pandhawa, kowe ditukani karo Bathara Guru, dipecat li dadi dewa. Wes, lambene kok senengane nyemelangi. Werkudara? Iye. Yen pancen wis niat kaya mengkono, ulun mung kari manut. Yen pancen kita niat minangka wakiling Puntadewa, Janaka kembar uga niat dadi wakiling Puntadewa. Iya, ora apa-apa ngger, ora beber. Tak larapake warsaning Hyang Pikulun Jatimurti Werkudara. Kabar iki sawetara. Mung nek pancen genepe nganti sak candra, para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan. Ora metu saka sanggar pamelengan. Nek pancen Kakang Antarja Kakang Garukaca ora wani mlebu ning sanggar pelanggatan, aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan. Aku tak nyuwun mriksa keparenge Wadarma Kusuma karo bapak karo Majelik Janaka karepe piye, kersane piye kok ora kersa metu saka sanggar pelanggatan. Bapak Dimas ora wedi karo panjenengane Kanjeng Wadarma Kusuma. Nek jane wedi, ning nek perkara aku kuwi kepengin nanjeke bab kahanan sing saknyatane ora kleru to. Wong nyatane nek eneng apa-apa anak-anak ya bakal melu kapitunan. Mula disarehke sawetara. Ora saperlu piye-piye nunggu nang kene. Genepe sesasi ora metu saka sanggar pelanggatan. Lah kok ana buta semana gedene metu saka negara Ngamarta. Kae panjal maning apa Yai? Yaksa ingkang ageng semantenipun
medal saking negari Ngamarta. Iya Dimas. Kula kinten inggih namung menika ingkang badhe damel risak negari Ngamarta. Malah saking panyokra bawanipun ingkang rayi Mas. Pandhawa tartentu kenging menapa saking pakartinipun yaksa menika kula aturi lenggah sekeca Mas. Aku kok lali ora omong to iki mau. Ayo ora paham kae. Nek aku ngerti ning Kakang Garukaca sajake wis para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan seminggu wae atine wis bingung ora karu-karuan. Kringete dleweran merga mikir karo punden Pandhawa, Kakang Antarjaya semono uga. Bareng ana buta gedhe metu saka sanggar pelanggatan, Otot kawat balung wesi, kowe ora menang karo kae Kang ning sakarepmu nek arep tok jajal sakarepmu. Sopo iki? Malah ngadak ning ngarepku. Ana buta gedhe metu saka negara Ngamarta. Ya, pancen aku buta gedhe. Nek ora semene ora gedhe. Ayo, kowe sapa ngaku wae Gatotkaca? Lho. Ngerti karo aku, ngerti wae. Kowe metu saka negara Ngamarta, cetha yen kowe gendak sika karo pundhenku Pandhawa, pancen tak sengaja. Yen kowe arep takon karo wong tuamu Pandhawa, saiki wis tak untal malang mlebu ning wadukku. Yen pancen kowe kepengin tak untal, mara tak babarke pisan potol dasmu, apa tanganmu cukup? Kowe arep nguntir sirahku sing gedhene semene aja sumbar. Ayo ketokno kasudepianmu Aji Narantaka, Aji Brajadenta, Brajamusti. Kowe arep ngopo Gatotkaca Laslen? Kowe satriya kok sing seneng orek-orek tembok iku kowe kok. Ana awak rapopo kok. Antarja. Yo, kowe arep ngopo? Upasmu entekno. Slen. Iki yo arep melu-melu. Wani karo aku. Ayo maju. Nek aku maju sing kiper sapa? Ayo. Lho kok malah omongane iki. Kowe sapa? Ayo dadak takon. Aku Antasena, Pakdi. Lho. Pakdi sapa? Sampeyan nganggo sandangan pirang-pirang, rangkepa ping 1000 aku ora pangling. Nek kakangku Garukaca Kakang Antarja kae mesti ora ngerti mergo kae wonge ora tau nganggo petungan ming ngagahan. Wekasan nuruti karo karep. Iya. Pakdi Puntadewa to kowe? Ngerti wae. Kok iso dadi gedhe? Adem kok le. Semono ya. Mergane apa? Ora usah dadak takon iki perkarane wong tuwa. Karepmu piye? Pakdi arep tindak ngendi? Aku arep lunga saka negara Ngamarta. Tindak ngendi? Kowe ora perlu ngerti. Mung kakang-kakangmu ae lumpukno mrene kandhanono. Ya, kandhanane aja kuwatir. Kang, kono apa Dimas? Rene. Lho, Dimas kok malah nyawiji karo buta mau. Rene sik to, rasaku ki ngomong rene sik. Iya. Ampo dikaya ngapa sing jeneng ngokoli alah karo wakal. Ngono Dimas. Malah di sampeyan ki satriya kedunungan pirang-pirang Manajati. Dimatke iki sapa? Konjurar tok salahke buta metu saka negara Ngamarta mangan para Pandhawa. Mati dening aku. Ayo kok ngantem kowe pisan modar. Sapa Dimas? Aku durung ngerti. Kakang Antarja ora ngerti. Ora ngerti Dimas. Iki Siwa Darma Kusuma sing mekal sarirane merga mbok menawa kagol kogelan penggalihe. Aduh wa nyuwun pangapunten. Aduh wa nyuwun pangapunten wa. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana wa.
ora dadi ngopo. Ya mung aku eling karo kowe ya nggir cah bagus. Ngrampungi saking perkara. Aja agan gunakake kekuatan nanging gunakno marang tembung sing becik supaya kabeh tinemu rukun, kabeh tinemu tentrem. Niki ngestaken dawuh, niki ngestaken dawuh. Wis, aku titip negara Ngamarta. Wah Prabu badhe tindak dhateng pundi? Wah Prabu badhe tindak dhateng pundi? Perkara iki bocah-bocah ora sah padha ngerti. Iki perkaraning wong tuwa. Antasena negara Ngamarta tunggunen aku tak neruske laku. Kok sik mbok nek entuk aku tak ngerti Pak Dhear tindak ngendi? Ora sah melu-melu. Iki wah Prabu jebul nek duka medeni. Mulane aja sok ngina karo wong sing ringkih, aja sok ngece karo wong sing ming klemak-klemek. Nek wis nesu tenan lho kaya apa ae. Oh Prabu Darmakusuma iki ora nate duka, ora nate nesu. Nek piye Surtayu? Nuwun sewu, sampeyan iku nek ngendika wong tuwa kudune iso digugu. Lha kok ora iso digugu mergane sampeyan mau ngandhake nek Ngamarta komplang. Pandhawa sami teng kayangan. Ngamarta mboten wonten ingkang tenggo. Mula kula ngarep dhewe le mlaku supaya kula sing iso ngukup negara Ngamarta men diprisani dening para kawula. Ning sampean ngerti mboten? Ngamarta enten sing tunggu. Lha, sing tunggu sapa? Anak-anak Pandhawa. Antasena, Gatotkaca, Antarja komplit do nunggu negara Ngamarta. Kurawa bubar mawut tanpa kantenan. Ditrajang dening Gatotkaca. Arep ndi? Bali. Lha kok bali iki piye? Sampeyan ajeng maju mang maju. Sampeyan iku padha karo ngedu karo Kurawa karo anak-anak Pandhawa. Do mudhar kabeh man. Kula mundur, Kartomarma mundur, Satama gledak. Durgempa mlebu ICU. Oh, eneng sing tunggu. Kowe iki wong tuwa kok ngeplaki. Ya sampeyan uga gawe cilaka Kurawa. Sing kandha nek Ngamarta suwung sinten? Kula tak takon. Pandya Betari Durga. Lah, mula saniki niku akeh kabar ngapusi. Kabar sing ora nyata. Nek cara saniki bocah ngarani hoax. Lho, sing jegok sapa kuwi? Sing jegok jengkulmu mlocot ora. Niku kabar ora nyata. Kabar ora nyata ora dinyatake terus dilakoni. Lah, entek-entekane kaya ngene iki. Surtayu babak bundas, Kartomarma babak bundas. Asatama tatu Kurawa liyane bubar golek papan pendelikan. Pun pripun nek ngenten iki? Surtayu Kartomarma Asatama mundur sing tak jagake Ngastina iki duwe bantongan. Sinten? Lho kowe. Kowe iki werku darani Ngastina le. Nek nganti kowe kalah karo anak-anak Pandhawa, nek cara aku isin, wah kula kok biasa. Ora isin, mboten, ora maju, Pak. Mbane modar. Wong urip niku digawe kepenak man. Maju temu Antasena, modar malah kula. Wis ning wani to. Nek wani niku wani. Nek Antasena niku pancen wong ampuh tenan man. Wong pengpengan tenan ning wani. Ayo ndelok-ndelok. Ndelok-ndelok piye? Oh, ndelok-ndelok. Sampeyan kudune mikir. Wong tuwa niku nganggo mikir, perang niku entuke napa. Kula niku padine anak-anak Pandhawa. Kok kula marahi perang anak-anak Pandhawa niku napa mboten disin-isin karo wong kono-kono. Mbok ku mikir, Mas. Ning iki anak Prabu Duryudana ngersake Ngamarta didekke siji karo Ngastina. Oh, dekke siji mung kari dawuhe penak wae. Ning sing wani Antasena niku sapa? Lho, kowe mau muni wani, ora wau. Mau karo saiki iki rungono gatalan dina mestine isih wani. Oh, wong niku ya suwe-suwe iso ora wani, suwe-suwe iso ora wani. Wani to. Oh, delok-delok ya. Oh, mutar tenan ya. Ning wani. Wah ya. Muni wani ngono to. Kok aku sing nantang. Muni wani engko aku sing nantang. Oh, delok-delok.
Wani to, Do. Wani tenan. Tak tantangke aja kuwatir. Antose. Lah iki cahe. Iki lho wonge. Mang tandangi dhewe. Ora urusan. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku aduh. Arep ndi? Arep ngrana. Rene dhisik. Aku ki mbahmu lho Antasena ora bertulis Mbah. Ning rene sik. Rene sik tenguk sing apik. Lungguh sing apik. Iya. Sing ngetapke Kurawa arep mlengket ngamarta sapa? Mbah, sing ngandhake sing ngepyake Kurawa tekan ngamarta sapa? Aku. Sing akon anak Prabu Duryudana. Tak takon sebabe apa kok sampeyan ngetapke Kurawa? Pandhawa lunga. Lungane nendi? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ora ngerti tenan? Ora ngerti. Nek ora ngerti ya wis. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Takon apa? Janjane Kurawa iki niate piye to? Kok pendak-pendak Pandhawa ora tau marahi Kurawa, kok Kurawa mesti marahi Pandhawa iki janjane karepe piye? Anak Prabu Duryudana ngersake Pandhawa mati. Pandhawa mati. Heeh. Lah salahi Pandhawa? Ora salah. Oh ngono. Ya wis, matur nuwun ya Mbah. Pada. Wis, aku tak rono ya. Rono ndi? Rono. Kena rono ning aku njaluk karo kowe. Saka kene tekan kono nyanyi. Nyanyi apa aku ki wis tuwa lho Antasena. Ora macem-macem ah. Isin aku nyanyi apa tak kepruk watu sirahmu semene wae. Ning sak banter-banterku nek nganti ora gelem nyanyi kepruk watu sirahmu. Apa ya? Mentak ya. Wis. Sik to ngeleng-eleng cakepane. Nek nganti kleru tak dodok. Ha iya, kesaka kene tekan kono joget nyanyi nek mandeg buandem watu kowe. Masa ora entuk mandeg? Mentak sak pinake dhewe ora. Isin kula nek kaya ngoten niku. Mentak. Man sampeyan kabeh. Man mlajar mawon wangsul nekuk pencali terus kaya terus. Ya. Selasa wedi wektu pokoke wektu iki mlaku pokoke. Ki jam 3 ki hawane wis kaya ngene. Heeh, engko jam 4 ki mau 16 derajat kira-kira ke jam 4 iso tekan 7 derajat. Wah iya. Arep teruske. Arep diteruske. Arep teruske. Mudar kuwi entuk moto. Wis dadi kowe kok sing tuwa dhewe ora ngandani. Wong sing pertama wis sing ngejak kowe udu aku kok. Sapa? Petruk. Lah, kowe sing tengah kok ora ngandani. Mau ki sing nembang pertama ku udu aku. Sapa? Bagong. Nah. Kowe sing biasane kuwi omongane akeh kok ora ngandani. Mau ora aku sing nembang pertama ki gareng kutut manggung, gareng ora nyalahke aku atunya ndasmu ran. Oh iya. Aku ya pancen tak akoni nembang kutut manggung. Ning jane mau kutut manggung wis rampung diteruske Petruk. Petruk nembang apa? Kowe mau lho. Anu, Pak, kembang rawe. Wis tuwek kok nembang kembang rawe. Sinom Parijata kurang apik apa? Anu apa jenenge? Mijil ketoprak kurang apik apa? Uler kambang kurang apik apa? Oh.
gerangan kok kembang rawe. Bakul nembang apa? Anu Pak, apa? Risi-risi antelo. Bagus. Kowe wong seni tenan. Wong budaya tenan. Mau kene nembang apa? Kutut manggung, Pak. Kutut manggung kok lu nembang cengengesan. Anu Pak adem kok. Adem iku kudu ditahan. Profesionalisme kerja. Profesionalisme kerja. Ora mawas adem panas. Sesuk awak dhewe nek ditanggap awan-awan ora nganggo payon tetep kudu dede. Kuwi kewajibane wong nyambut gawe. Hah? Kowe iso nembang liyane kembang rawe ora? Saged, Pak. Sesuk anggere isih krungu kembang rawe tutuk indasmu. Bagong? Nun Pak. Liyane risi nanti lo Buta-buta galak Pak. bagus. Kuwi tembang kuno. Pak. Kudu dilestarekake. Aja nganti isin ical. Maju kene. Nggih Pak. Mergo kowe karo aku ki wong seniman, kudu nguri-uri marang budaya Pak. Mergo budaya tradisional kudu diuri-uri supaya les Tari. Nek ora kowe karo aku sapa mejing meneh aduh kena iki Lek ngartekke kleru kok. kudu ngati-ati gong nek bapak medhot kata-kata kowe nyambung kowe kuwi anakku sing nomor 3 kudu iso njaga marang budaya Pak mergo budayane awake dhewe iki adi adang adi luhung Aduh, adi luwung. biar rasa melu reng men di artekke Bagong adi luhung sing wajib kowe karo aku jaga reng gantene reng mah aku Remok tenan iki. wajib dijaga saben makhluk ingkang urip ana ing alam donya kowe minangka dukuh Nggih Pak. kudu iso ngumpulke para kawulamu supaya ngerti karo budaya Jawa. Leser. Leres Pak, leres. Muni piye? Leres Pak. Leres. Kowe. Ndang tutuk Semar lara banget. Aku ora nganggo duga-duga. Ayo padha sebo ning ngersane para penjudi. Mendawa. Aduh. Wah, bau wis Pak le omong. Mergane awake dhewe iki minangka abdi negara ngah. Mata. Oh, tak bandung saka kene. Bapakmu ning kok kowe. Ayo, umat-umat arek keterucut ya aku. Ngamarta wajib ayo padha sebo. Ayo dole. Ayo Bapak. Sangu gending apa? Derek Bapak. Sing nyemek-nyemek Pak, ular kambang. Wah, ular kambang kok go sebo. Mudlar kowe kleru kowe. Ular kambang ku tembangan kok go sebo ora. Sebo sangu gending, gandhe glinding. Gandhe glinding kok go sebo. Gandhe ngono. Ya dadi cucuke. Aku ki wis salah terus isih dadi mangkel aku nek carane kaya ngene iki aku dina dadi Bapak Semar aku mau nek carane kaya ngene iki. Tok apa iki, Gong? Tantuti. Saya lupa Diagung Pangaksami. Estunipun kula sampun matur utawi sampun prapta wonten ing Garing Amarta lan paring pangandikan lawan wayah kulon pun Darma Kusuma nanging ewadene nalika semanten ingkang paring pangsulan dhateng ingkang ngraka ing Sidi Pangdalutan inggih menika pun Werkudara. Dumunten Werkudara sagah minangka dados wakilipun Darma Kusuma sowan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila tadah wadana di sewu lepat Diagung Pangaksami samangken kang kula boyong mboten kok Puntadewa nanging Werkudara Janaka tuwin kembar. Inggih menika dados wakilipun Puntadewa. Mekaten Kakang. Inggih.
Ning kula suwun ngatos-atos lho, Di. Sajaipun Werkudara sampun sangu menawi sak mangsa-mangsa paduka dangu, Werkudara sampun sangu wangsulan dhateng kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada kula aturi lenggahing langkung prayogi sampun ngantos kuwatos jer kula menika dewaning para dewa. Sampun ngantos mekaten. Selagipun ing neraka sedhe paudal-dal kemawon meke mawon kawon kaliyan pun Werkudara nalika wonten ing sanggar pamujan negari Ngamarta. Kakang Rada lenggah prayogi. Ha inggih ngestakaken dawuh. Werkudara, nggih. Padha slamet sak praptamu. Binayungan ing kawidadan. Aku ngaturke basaku katura Bathara Guru. Ya luntombo nggih ora liwat pangestu tampan ana tak gegem dadiake jimat. Arjuna padha raharja tansah pinanganing kawidadan. Niring sambi kala sawanipun ingkang wayah kula ngaturaken bekti pukulun. Ya Janaka luntombo. Nek kula sedewa padha raharja. Niki pukulun pinanting suka basuki sowan kula. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, nek kula sedewa luntombo. Werkudara, nggih. Kita minangka dadi wakiling Puntadewa sowan ning Kayiwangan Suralaya. Ya, pancen bener. Apa sing dikendikake dening Narada kakekku pancen ora kleru. Yen to pancen mengkono, ulun nampa sowaning Pandhawa papat. Nanging ulun bakal nyuwun priksa, ora takon apa. Sapa ing minangka dadi juru wicara saka pandangan ulun iki Werkudara? Aku ingin dadi juru wicara. Mula wektu dina iki paringa dawuh kowe arep takon perkara apa? Aku bakal wangsulan. Nanging sadurunge aku menehi wangsulan, guru kakekku, rembuku iki bakal tak omah-omahi dhisik. Nggonmu menehi pitakonan karo Werkudara, aja linambaran rasa gedhing keburu sengit. Merga yen menehi pitakonan karo Werkudara mbok lambari rasa sengit. Nadyan nggonku wangsulan mau sak temene bener, bisa uga mbok enggokake dadi salah. Semono uga sewalike. Mula yen bener-benerno, yen salahno, aku ora apa-apa. Werkudara, nggih. Ulun ora bakal ngilaki apa kang dadi atur kita. Yen pancen atur kita bener, ulun bakal benerake. Nah yen atur kita mengko luput, ulun uga bakal ngluputake. Yo, aku manut. Waton aku matur iki mau lambarana nganggo rasa tresna, aja rasa sengit. Mergo yen apa wae sing dilambari nganggo rasa sengit, nadyan wis dikandhakake kanthi jujur, ewadene diarani ora jujur. Kuwi ngono kabeh wis kelakon ana ngendi-endi. Iya, Werkudara. Rak tenan to bocah pintere ra jamak-jamak. Wis. Monggo Dik, latri enggal paring dawuh. Werkudara, nggih. Kadang kita tuwa Puntadewa luput krana nganggo asma Puntadewa ing ateges ngasorake kaluhuraning para Jawata. Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani. Mula Puntadewa keluputan tumuli ulun timbali menyang Kayangan ing wigati bakal ulun patrapi pidana. Sing jeneng nganggo dewa ora mung Puntadewa tok. Nanging uga ana titah sing jenenge nganggo dewa, Baladewa. Kaya jenenge nganggo dewa. Bala wis ngarani Wadyabala, dewa wis ngarani. Tegese Baladewa kae malah ngungkuli marang panguwasaning para dewa. Sabab dewa-dewa dianggep balane karo Baladewa. Apa? Dasarku mung siji, tembung Puntadewa, punta tegese luhur, dewa wis ngarani. Mula pambeganing Puntadewa kae nadyan titah semantah, nanging pambegane tanpa beda utawa ora ana ingkang ngungguli. Nadyan para dewa ning Kayiwangan ora ana ingkang ngungguli pambeganing Puntadewa kakangku. Mula coba saiki petungen ngendi eneng ing atase wong urip ana ing alam padang nyawane dijaluk karo sak pepadaning urip diwenehake monggo kuwi kanggo kabagyaning wong liya. Yen ora Puntadewa kakangku ora bakal iso kelakon. Mula wis ora jeneng aneh yen Puntadewa tumuli nganggo asma ingkang wis diagem saiki yaiku Puntadewa. Merga luhure bebudening Puntadewa ora ana ingkang padha ning jagat. Nadyan dewa wae ora ana ingkang kembari marang luhur bebudene kakangku si Puntadewa. Waduh, kowe mudhar ora kowe.
Jawabane ya apik ngono to ya bener. Kuwi tembung Puntadewa. Tur maneh bola-bali tak kandhak karo Narada kakekku. Kena ngopo dewane lagi ngluputke saiki? Kok ora mbiyen duk nalika Babu Kunti lan Pandhu bapakku menehi jeneng Puntadewa karo kakangku. Yen pancen kuwi dianggep salah, kudune biyen-biyen dewa mudhun ning jagat lan elek-elek karo wong tuane Puntadewa. Aja nganggo jeneng Puntadewa mundhak ora prayoga. Ning sabab apa ning ngluputke lagi saiki? Wah, mesti eneng dom sumuruping banyu. Mesti ana wong sing ora seneng karo Pandhawa, tumuli golek luput-lupute para Pandhawa. Klebu lupute kakangku Puntadewa, diluputke mergo nganggo jeneng Puntadewa. Waduh, pripun Di? Nggih Kakang. Inggih pripun? Kok ajeng kendel menika pripun kok gembos niku pripun? Werkudara wangsulane ya sarwa bener ngoten kok. Nggih Kakang, tasih wonten pitakonan. Ha iki monggo dipun tangletaken. Ya, yen pancen wangsulamu kaya ngono Werkudara, ulun tampa syukur yen kowe gelem nampa. Mergo nadyan kowe ora gelem nampa ning tumrap aku bener. Tumrap kowe luput mangsa borong nggonmu metung. Perkara wangsulan iki bener lan lupute tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo tumrap Werkudara bener ing jagat kuwi bener telu. Benere dhewe, bener bebrayan lan bener sejati. Benere dhewe kuwi wong liya ora bener ning bener tumrap aku. Bener ing bebrayan kuwi wah kingsir. Saiki iya, sesuk iso ora, saiki ora, sesuk iso iya. Wontene bener sejati kuwi bener sing gawe jagat. Mula wangsulan kuwi tak pasrahke karo sing gawe urip. Yen pancen luput, Werkudara saguh nampa pidanane. Yen pancen bener tumrap sing gawe urip, tumrap aku wis dadi pemareping atiku. Iya Werkudara, iya. Saiki kaki pitakonan sak banjure apa? Puntadewa keluputan. Karana wani ngagem gegelung keling. Mula Werkudara Puntadewa kudulun lebokake ning Kawah Candradimuka. Ora usah tak baleni wangsulanku. Gelung keling sing diagem dening Puntadewa kae sing gelung Ibu Kunti. Kae sing dandani wong tuane Puntadewa. Kudune yen pancen areng ngelekake kaya nalika kowe ngrembug perkara jeneng. Nalika isih bocah, Puntadewa wis nganggo gelung keling. Nanging kena ngopo lagi saiki mbok luputake? Aku percaya guru kakekku ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Dina iki pancen ana menungso sing munggah ning kayiwangan, mbuh menungso, mbuh dewa ingkang ora seneng karo para Pandhawa. Wekasan golek lupute para Pandhawa sing diluputke barep kakangku. Ora usah dadak kowe selak. Yen kowe jujur, tegese kowe netepi darmane dewaning para dewa. Yen kowe ora jujur, muga-muga mandya ucape Werkudara. Kowe dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing ora ana nyatane babar pisan. Selak, ternyatane tak gawe yo dadi wong bener. Tak wangsul ana pitakonmu, nanging nyatane ku wis linambaran rasa sengit karo Puntadewa. Nadyan kabeh wangsulanku bener, tetep bae Puntadewa bakal nampa paukuman. Mula Werkudara sing dadi wakile. Aja ketanggungan Bathara Guru yen arep matrapi pidana karo aku sak sedulur. Aja mung pidana entreng-entrengan, ning babar pisan pidananen sing abot Werkudara. Werkudara piye ta? Kita kok malah njaluk dipidana sing abot ki piye? Narada kakekku ora usah melu-melu, iki perkaraku. Yen pancen kita njaluk dipidana ingkang abot, apa ingkang kita pilih? Yen keparengake aku cemplungno ning Kawah Candradimuka. Werkudara! Merkencong Warudaya pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe? Werkudara kita ki piye? Kawah Candradimuka kuwi pasiksan, papan pasiksan. Panase kawah kuwi 1000 panase Marcapada. Lah kok kita malah nyemplung Candradimuka iki ketekaning pati piye? Wah, pancen wis tak niati nggonku bakal nampa pakumane Bathara Guru. Dina samengko ora usah dadak walang ati. Tuturna dalane kang papan ning Kawah Candradimuka. Adiku tak gendonge, aku tak nyemplung ing Kawah Candradimuka. Wah, lah bocah iki ku malah ora prayoga kedadene. Narada kakekku ora usah melu-melu. Iki perkara aku tak sandange dhewe. Yen pancen kita kepengin kecemplung kawah,
ulun Ayugyani lan ulun sarujuk kelawan apa kang kita aturake. Yen pancen kowe sarujuk kelawan apa kang ndak kandhakake. Jlamrong wonten dawuh Nulus Dewa. Wonten dawuh, kula wonten dawuh, Mas. Kowe ikhlas mati, mboten ikhlas sebab menapa? Nggih, kula ikhlas lahir batin. Nggih, kula ikhlas lahir batin. Wis krungu dhewe. Adhiku ora ana sing mesgul atine. Yen ngono ulun bakal pengonan Yamadipati anjabel nyawa kita. Ora usah mbok jabut nyawane Werkudara. Monggo yen aku tekan kawah Candra Dimuka mesti tekaning pati. Dudono dalan sing anjuk ning kawah Candra Dimuka. Metu dalan iki kita bakal praktek papan pasiksan langgeng ya kuwi kawah Candra Dimuka. Jlamrong kembar tak gendong.